Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para hadirin hadirat ingkang kula hormati, alhamdulillah saat menika kita pinaringan rahmat, taufik, inayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng ngelaksanakaken pengaosan saat menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngaos menika mangke saged dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula kita sedaya lan saged dados sebabipun nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Kula saking menika, saderengipun kita langsungaken pengaosan, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali. Falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Para hadirin, para rawuh sedaya wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara masalah tasawuf secara umum saha mengenal Syekh Ibnu Athaillah Sakandari. Wonten ing kelajenganipun menika badhe kula aturaken setunggalipun tata cara utawi teknisipun ngaos Al-Hikam. Ingkang kata-kata kula panjenengan sedaya menika ngaos menika terkait terbiasa mirengaken pengaosan menika secara sebab akibat. Jadi biasanipun ngaos menika ngangge ilmu fikih. Nek lakone ngene, hukume ngene. Nek enek sebab ngene, muncule hukum ngene. Karena muncul sifat mendemi banjur omben-omben iki haram diombe. Menika sebab akibat, sebab akibat. Nah, kadang-kadang Sebab akibat menika mempengaruhi cara berpikiripun akal kula panjenengan. Nalikane kula panjenengan badhe lumebet wonten ing wilayah sing antaranipun sebab kalih akibat niku sami-sami dados wilayah sucinipun Allah. Menika kadang-kadang kula panjenengan tasih terbiasa terbawa berpikir sebab akibat. Padahal ingkang dipun waos, ingkang dipun tampilaken wonten ing kitab Al-Hikam menika sejatosipun rekaman laku. Rekaman laku rohani bagi ingkang ngarang kitab menika. Dados kitab Hikam niku penake omong ya wis enten perjalanan sing dilampahaken Syekh Ibnu Athaillah, terus niku lika-liku perjalanan niku dipun rekam dening Syekh Ibnu Athaillah dados Al-Hikam menika, lajeng kenging dipun pundhut suri tauladan dening ingkang purun kersa maos, nanging tetep boten saged 100% persis kados ingkang dipun alami dening Syekh Ibnu Athaillah. Oke. Mula saking menika menawi kepengin mendekati, memahami, ngrasakno napa sing ditulis teng Hikam, nggih bu pirang persen kudu ngalami memposisikan diri kados posisine Syekh Ibnu Athaillah. Nek namung sekedar niat ngaji Hikam kok mengajeng ngamati lakune wong tasawuf, mboten tok. Mboten paham. Menawi namung kira-kira niku jenenge namung kira-kira. Lah niku saged diperdebataken menawi namung kira-kira. Lah ngaos Hikam menika mboten kangge nyalahno benerno wong. Tapi ngaos Hikam menika kangge nglungguhaken manah kula panjenengan sedaya niki supados saged ngraosaken yok napa to sakjane rasane dadi kawulane Allah sing tenang. Niku. Rasane dadi kawulane Allah sing tenang niku dos pundi? Menawi soal fikih niku soalipun soal lakonku ngene iki salah apa bener. Niku soal fikih. Utawi memahami ngene iki diperintah Allah, nggih. Paham diperintah Allah, tapi lek Al-Hikam utawi tasawuf niku pun mboten ngoten. Nglakoni perintahe Allah kuwi lho rasane piye? Ngoten. Benten nggih. Mila lajeng perlu enten semacam arahan menawi mangke panjenengan beliau mirengaken keterangan saking pengaosan Al-Hikam ajeng wonten sing nuwun sewu, wah, gak masuk akal. Pancen Al-Hikam niku sak gejakan. Sak gejakan niku cara mriki napa? Sepintas nggih. Sak gejakan lawaran ngoten niku gampang bentrok kalih akal. Jane mboten bentrok, cuma kebiasaan akal sing kulino berpikir sebab akibat, terus diajak untuk berpikir tentang sesuatu sing boten berkaitan kalih sebab akibat, tapi munculnya sebab dan munculnya akibat. Lalu ngerasakno piye lek wis nglakoni sebabe, kapan piye rasane lek nglakoni akibate. Itu apa yang harus dilakukan secara rohani, secara kehambaan, secara keimanan, ketundukan, kesujudan kepada Allah Subhanahu wa taala menika. Jadi nek diringkes apa to tasawuf niku? Tasawuf maknane ya nyahadatno laku sakbare nyahadatno lambe. Kula panjenengan mlebet Islam kan mlebete liwat ungkapan pengakuan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lajeng menika menawi kita ngaos tasawuf ingin benar-benar memasuki wilayah tasawuf, kedah syahadat niku mboten namung teng lesan, tapi bener-bener dirasakno tenan nek ora ana pangeran liyane Allah. Bener-bener nglenggono lungguh tenan lek lakon contoh tumindak sing bener niku lakon contoh tumindake Rasulullah. Di cara wong nuwun sewu disuguhi niku mboten namung dibicara. Iki kula disuguhi toya pethak. Mboten namung dibicara apa air putih itu untuk apa? Dari mana asalnya air putih? Sekarang ini air putih tampil berapa gelas? Mengapa harus itu? Niku lak menjadi ilmu. Jadi tahu tok. Maka apa? Tasawuf, Al-Hikam. Berusaha untuk mengajak orang, mengajak murid-muridnya, mengajak kelompoknya untuk ngombe. Alhamdulillah. Roh rasane banyu putih. Dan jenengan kan namung ngertos lek kula minum. Iya toh? Tapi jenengan lagi panggah nolak. Gitu nggih. Panggah nolak. Bisane roh rasane banyu putih sing kula ombe niki. Jenengan nggih kudu melok nglakoni ngangkat gelas, nemplekno pucuk gelas, didukne teng lambe, disedot kaya kula leh nyedot nyeruput. Mengke nggih dilaksanakne tenan rasane. Mergi padha-padha ngangkat, kok kaduan wong ngamati sami. Jenengan pamane nggih ngangkat gelas, kula ngangkat gelas. Tapi bangsa nemplek lambe, jenengan sebul, kula nyedot. Niku nggih pun benten. Mulane ngaji tasawuf kadang-kadang enten sing model nyebul, enten sing model nyedot. Lek ngaji hikam, ngaji tasawuf kok nyebul, arep bingung ngomentari wong liya, nggih ngamati napa sing didelok. Dari pelaku-pelaku tasawuf niku jenenge ngaji kitab hikam arep nyebul, mboten roh rasane. Tapi lek ngaji hikam disedot, diserot, diombe, dirasakno, lah niku mengke badhe muncul beberapa reaksi kerohanian, pertumbuhan-pertumbuhan kesehatan hati sing niku mengke saged dumugi dhateng dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Suatu ketika hari itu tidak berguna lagi yang namanya harta dan anak buah, kecuali hanya hati yang datang kepada Allah dengan sehat, selamat. Sama namun gambaraken atallaha biqalbin salim niku teko teng Allah kok terus ngenteni sok kiamat niku kesuwen. Wong Allah niku mboten tau ndelik. Jenengan dadi makhluk Allah niku nggih wiwit dadi menungso nggih langsung dadi makhluk Allah. Berarti teko teng Allah niku sak wayah-wayah. Sapa sing iso teko teng Allah, sowan teng Allah, sebo teng Allah, wusul teng Allah dengan hati yang sehat, disitulah dia menerima kemanfaatan sejati, kenikmatan hakiki, kebahagiaan abadi yang tidak dipengaruhi oleh perubahan sesuatu apapun selain Allah. Kula saking menika pijakan awal saking pengajian tasawuf menika ngrasakno nganggo ati, aja kesusu ngomentari nganggo akal. Niki sepisan. Kaping kalih, kitab Al-Hikam niku kitab sing mboten enten bismillah. Tegese mboten enten kawitane. Nggih mboten enten khatamane. Niki nuduhake lek kitab Al-Hikam niku diji pucuke tok nggih kenek, tengahe tok nggih kenek, pungkasane tok nggih kenek, utawa disungsang keng mburi mengarep nggih kenek, keng tengah mengarep mengguri ngoten nggih kenek. Jadi sedaya niku intine namung ngajak syahadat. Dari berbagai posisi sing dialami dening masing-masing pribadi lan menungso. Terus saking menika monggo dalu niki kita lumebet wonten ing kitab Al-Hikam. Dengan kalau wau sekedhik sampun kula aturaken ini masalah landasan awal kangge memahami Al-Hikam boten sanes kejawi manah ingkang sehat, inggih menika manah ingkang iman dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pertama kali yang harus dicanangkan adalah keyakinan, kepercayaan yang kuat bahwa tiada Tuhan selain Allah sing iso ngenangene lan ngenak ngenekno segala sesuatu niku mung Allah Subhanahu wa taala. Sak liyane Allah mboten enten apa-apane. Ini iki kangge omben-ombene ati. Niku dasar awal. Mila wonten ing dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang pertama kali dipun dawuhaken nggih menika nyangkut soal ketergantunganipun menungso. Nggih menika soal i'timad. Dawuhipun ngeten. Min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja'i inda wujudiz zalal. Min alamatil i'timadi iku setengah saking tetengere gantung. Wong kuno lek maknane tetanggenan. Tetanggenan niku cara sakniki ngendel-ngendelke. Duwe piandel. Termasuk tanda-tandane wong sing tetanggenan ning gone amal. Iku nuqsanur rajai, sudone pengarep-arep. Cara wong sakniki hilangnya harapan. Inda wujudi zalal, nalikane onone kesalahan. Niki iktimat, ketergantungan. Napa to iktimat niku? Iktimat menika pijakan, cara bangunan nggih pondasi. Cara wong arep budal ngamal ngoten asas dasaripun perbuatan. Enten tiyang niku sing gantungno ngamal, napa gantungno keberhasilan niku melalui pekerjaan. Kalau saya bekerja keras, maka saya pasti sukses. Kalau saya beramal sungguh-sungguh, maka saya pasti masuk surga. Nah, ini jenenge mengaitkan antarane amal dengan hasil. Niki pancen sebagai dorongan wong tumindak koyok-koyok bener. Tapi niku mungkin lek dibenturke tengene tauhid, tengene Allah Subhanahu wa taala niku kurang pas. Napa kurang pas e? Mergo ngamal niku makhluk. Amal itu makhluk. Makhluk itu ya makhluk, bukan khalik. Karena bukan khalik, amal itu tidak bisa berbuat apa-apa dan tidak bisa membekaskan apa-apa, tidak bisa memunculkan apa-apa. Kalau toh selama ini kita amati, entah itu pakai ilmu sosial, ilmu apapun, ilmu eksak macam-macam, bahwa ada sebab dan akibat. Itu sebenarnya bukan yang memunculkan akibat itu sebab tadi. Tapi menurut keyakinan iman la ilaha illallah, sebab itu ciptaan Allah, akibat ciptaan Allah, cuma Gusti Allah lek gawe digandeng bareng. Bukan sebab yang membuatkan akibat. Bukan bekerja yang membuat orang sukses. Tapi bekerja itu ciptaan Allah, sukses itu ciptaan Allah, karo Allah gawene digandeng, dijejerno. Buktinya apa? Suatu ketika Allah punya kehendak juga bahwa antara bekerja keras dengan sukses itu gak digandeng. Wis jeleput cul cilik, jadi kerja dari yang paling nol supaya gak oleh loro wis glewang. Itu artinya sebab sukses oleh Allah diputus, maka Allah pun tidak memunculkan akibat. Kadang-kadang Allah juga memunculkan akibat. Sebab itu dirahasiakan oleh Allah. Itu sakarepe dhewe Gusti Allah. Sakarepe dhewe. Sapa to sing nyono lek Gusti arep dadi presiden? Cara sebab politik pun mboten masuk hitungan kok. Kesehatan wis ora mungkin. Partai politik gak jadi ketua. Partainya ya kalah pisan. Jadi cara itu kan pun mboten pantes lek dadi presiden. Lho kok jadi? Mergo napa? Malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Karena pemegang kekuasaan itu Allah, bukan manusia. Kalau tak ada orang yang berkuasa itu bukan kekuasaan dia, tapi itu titipan dari Allah. Pas Allah gelem ngangkat dia jadi pemimpin, jadi malik. Tapi lek di tanzi'u, didedel, dicopot, dilengser, ya pira suwene. Dan itu tidak ada yang tahu sapa sing arep diparingi lan sapa sing gak diparingi, lan kapan lengsere, kapan munggahe, niku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Niku namine iktimat dumateng Allah, artinya apa? Segala sesuatu selain Allah tidak bisa dipakai pijakan. Kalau kita tertipu dengan sesuatu selain Allah dipakai pedoman, sementara segala sesuatu selain Allah itu berubah-ubah, maka pedoman kita pun akan berubah-ubah sejumlah barang yang kita pakai pedoman. Sehingga muncul yang namanya teori relativitas. Iku maknanya apa? Ora kena dienggo ancik-ancik. Jenenge relatif. Sing pasti namung Allah. Saliyane Allah mboten enten sing mesti. Mula sangka niku nek kowe kepengin gantungno segala sesuatu, nyagerno cara wong Jawa Tengah nyagerno. Cara wong ngriki napa jagakno. Kowe kepengin jagerno sesuatu, jagakno sesuatu, aja ning liyane Allah, jagakno sesuatu langsung kepada Allah. Termasuk liyane Allah ku ngamal. Ya ngoten. Termasuk liyane Allah niku napa? Ngamal. Nek enek-enek wong gantungno amal, maka dia akan terombang-ambing oleh amal itu sendiri. Lek ngamale sukses, ngamale bener menurut jalur rancangan sing ditetepno, dia merasa pasti jadi. Tapi lek rancangan amal ini pun melenceng saking rencanane, dia terus ngelokro. Wah, gagal ini. Seakan-akan gak ada harapan jalan keluar lagi. Karena merasa jalan satu-satunya ya liwat program mang. Lek program memang gagal ya hasilnya gagal bisa. Padahal ada kekuasaan Allah yang bisa menarik seseorang bisa mendapatkan kesuksesan tanpa melalui sebab sing diamali niku wae. Ini jenenge bertauhid. Bertauhid. Dados enten sing takok, biasanya ngeten enten sing takok, lah terus pundi terus suruh bekerja keras. Tapi lah kok diomongin jadi kerjaan itu nggak ada nilainya, nggak ada apa-apanya. Jadi perlu panjenengan sedaya pahami, orang Islam itu ditaklif, diperdi, diperintah dening Allah untuk bekerja. Bekerja termasuk amal itu bekerja. Salat itu bekerja. Nggih. Nyambut gawe teng toko, teng pasar itu bekerja. Niku sing merintah Allah. Nggih, perintah Allah. Ana kalane perintah niku bentuke fardu ain. Masing-masing orang harus mengerjakan bentuk yang sama. Niku namanya fardu ain. Enten sing fardu kifayah. Masing-masing orang kewajibannya tidak sama. Itu fardu kifayah. Buka toko buku niku fardu kifayah. Terus Pak Hari buka pom niku fardu kifayah. Mergo lek pom ditutup kabeh nggih kabeh bingung. Male niat buka usaha ampun niat sekedar golek batu. Eman-eman. Buka usaha niku niate nglakoni perintah Allah sing rupa fardu kifayah. Jadi wong tani nggih ngoten. Jadi wong tani niku buka lakon pertanian lho. Niat ingsun nglakoni fardu kifayah. Niku jenenge amal al-matlub. Pekerjaan yang diperintahkan, dituntut oleh Allah kepada hamba yang namanya manusia. Ketika hamba itu dituntut, mau melaksanakan pekerjaan, dia diridhoi, didemeni, disayangi, dimaremi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara pada saat yang sama juga dia dituntut, diperintah oleh Allah untuk tidak menggantungkan keberhasilan amal itu kepada amalnya. Artinya hasil dari amal itu jangan dikaitkan dengan pekerjaan yang dia jalankan. Angel nggih? Angel. Napa kok angel? Mergo latihane cul cilik gak ngono. Latihane cul cilik ijek SD mau wis dituding-tuding. Kowe lek gak gelem sekolah gak iso urip kowe. Kadung dingonokne. Dene niku pun mancep cul cilik. Sampai dadi nganten mon mbek maratuane dituturi. Wong wis duwe bojo kudu usaha. Lah ora usaha bojomu ngrepakani apa? Lali nek enten jenenge takdir pandum keng Allah niku lali. Soal kebutuhan mangan, kebutuhan hidup, soal sukses dan tidak sukses niku sing ngedum Gusti Allah. Soal kerja sing merintah Gusti Allah. Apa bedane? Pandum karo perintah. Beda. Lek pandum niku sing ngerjakne Allah. Lek perintah sing ngerjakne kawulane. Beda banget ta? Tebe. Lah krana pandum niku pekerjaane Allah, urusane ki Allah sing ngurusi. Kapan tekane, nganggo cara apa suksese, liwat ndi sukses iku teka. Kan ngoten ta nggih? Jenengan piyambak kadang duwe rancangan wis mening-mening, wis pokoke mesti go. Ngoten ngoten. Ibake teko mbepok gagal. Kadang-kadang wis diputusne gagal aku lek urip iki ngene. Gagal rencanane wis tibake jajakan mara enek wong mara. Lagi perkara arep lunga ngoten mawon. Menungso niku sering kecelek kok. Sering kecelek lho. Wis gak iso budal aku. Gak iso. Keri-keri ora enek kancane teko saya budal. Itu lagi di luar rencanane menungso. Kan niku dadi. Dadi. Dan nek ngono tengok-tengok ae ora usah usaha, jenenge wong purek. Purek terus purek, wong diperintah ora budal lak purek. Mergo napa dianggep budale niku ora enek gunane lho, soal guna gak guna sing mutusi duduk kowe. Guna gak guna sing mutusi Gusti Allah. Napa anggit sampean salat niku enek gunane? Tapi sampean pikir, salat niku enek gunane? Wong mek jengkang-jengking ngambusi lemah ngubling ngoten niku. Nuwun sewu niki. Sampeyan pikir napa ngono iku enek gunane? Mboten enten to cara akal lho nggih, pandangan akal. Apa yang bisa tumbuh dari pekerjaan sholat? Gak ada apa-apanya. Gak ada apa-apanya. Tapi mengapa itu diperintah? Yuk, urusannya sing merintah. Dan aku diperintahkan ngubling kok manut, ya manute kuwi jane sing dadi soal. Manute kuwi lho. Dan nek kowe nganggo teori mengapa sholat itu diperintah? Karena sholat itu kalau dilaksanakan bisa menyehatkan diri lahir batin. Bisa wis salat tenan, dibayar awake malah lara. Oh, lek ngono salat iki ora iso nyehatno wong. Lah akhirnya terus curiga karo perintah Allah. Lah Gusti Allah dicurigai ku kawula cap apa nyurigai Gusti Allah. Begini. Maka kita mengerjakan segala sesuatu ya mengerjakan tok. Ya nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja. Nikmatilah pangkatmu sebagai pekerja, karena pekerja, pangkat pekerja, amil, itu penghargaan yang luar biasa. Jadi, bukti nih, enak uang di PHK mureng-mureng. Iya, krisis-krisis gila nih, wong lak kata sing di PHK. Di PHK kok malah muring-muring. Mestinya ya di PHK itu beneran tau orang duwe beban lah. Mengapa marah-marah? Karena orang tidak bekerja itu nggak punya nilai. Kalau dia masih disuruh kerja, maknanya dia masih dihargai. Enek kawula kok diperintah bundarane, itu maknanya ijik diinstruksikan. Berarti ijik dicatat jadi punggawane bendoro. Lah kok enek wong kawula diperintah ora budal. Ini jenenge piyambake tidak mensyukuri kedudukan dia sebagai hamba Allah. Akhirnya apa? Bekerja itu nikmat. Jadi lek enek wong nuduh, wong ahli tasawuf itu wong lumuh, wong males, itu salah pengamatan. Atau mungkin sing diamati dudu wong tasawuf. Nggih. Lek wong sing ahli tasawuf sing asli, bekerja itu ibadah. Entah kerja bentuk sholat atau kerja bentuk macul, kedua-duanya ibadah. Sama, wong kuwi perintah. Ya cuma salah mawon to. Nalika macul gak maca syahadat dadi rumangsane gak ngibadah. Rumangsane wong macul iku mek olah-alik lemah terus engko oleh panen iku kekku. Ya salah besar itu. Mergo napa? Kedudukan hamba, kedudukan abdi itu tidak bisa lepas dan tidak terikat oleh waktu dan tempat. Sama jangan mengira lek ning masjid diikat dadi kawulane Allah, terus lek ning toko ora. Lek sampean duwe keyakinan ngono maknane sampean ngrumangsa iso mbrojol saka wilayah kekuasaane Allah. Napa saged? Mboten saged. Kok enek suasana mbrojol saka kekuasaane Allah. Ya engko lek Gusti Allah duwe kekuasaan terbatas. Buktine lha iku enek menungso iso metu. Lek wilayah kekuasaane tuan rumah mungkin ada batas. Ini ruang tamu, ini ruang pribadi, ini ruang tengah, ini ruang makan, ada batas-batas. Nek wis metu kok pager jenenge wis duduk wilayahku. Niku lek kula sing kuwasa. Kuasane Allah mboten enten pagere. Tak terbatas. Maknane napa? Pangkat kawula sing nemplek teng menungsa. Niku esuk ya kawula, awan ya kawula, bengi kawula, tengah wengi ya kawula, tegese pangkat kawula itu enggak pernah lepas. Sampeyan teng toko ya kawula, teng kantor ya kawula, teng sawah ya kawula, ning masjid ya kawula. Kenapa kok lalu ada keyakinan lek ning masjid kawula tapi lek ning sawah ora kawula? Dan itulah akibatnya muncul penganggap seperti itu sehingga merasa bebas ketika keluar dari masjid, ketika merasa bebas keluar dari masjid, merasa nggak ada ikatan, ketika merasa nggak ada ikatan, nggak ada hukum, ketika nggak ada hukum sakarepe dhewe, nalika sakarepe dhewe tabrakan karo kancane. Itu nek rumangsa dadi kawula niku rumangsa enek aturan. Mergo enek aturan, kadang sing ngatur niku sing kuwasa lho. Nek sing ngatur dudu sing kuwasa nek dinyang kenek. Sing ngatur sing kuwasa mesti menang. Nah, mila saking menika perlu kula panjenengan paham soal amal, ibadah, tumindak niku perintah. Tapi soal hasil niku panjul. Jadi di saat yang sama kita bekerja harus benar-benar yakin hasil itu urusanku, hasilku kayak Allah. Jadi ngoten napa puncake wong amal? Puncake wong amal adalah marem ketika dia melakukan amal itu. Marem, lego aku wis ngamal. Lego aku diperintah ngamal. Ridho aku di dadekne kawulane Gusti Allah. Mulane wong Islam itu duwe semboyan raditu billahi rabba wa bil islami dina. Aku ridho, aku marem, aku seneng. Dipengerani Gusti Allah iku aku seneng. Marem tenan. Mergo wong elek, gembel, kotor kaya aku ngene kok diperintah kon dadi kawula. Cangkemku bosok metu idune bendina kok diolehi nyebut asmane sing suci. Lega trenyuh, nikmat wong amal. Lah wong aku atase menungso, asale kok lumpur wae kok dadekne khalifah. Dikon dadi rewang ngedum-ngedum rezeki lewat pertanian, lewat pertokoan, lewat perdagangan. Iku jelas rewang-rewang dudum rezekine Allah. Kok mulya temen aku. Jadi nikmat. Jadi amal itu ya jadi tujuan. Jangan amal jadi alat. Nek amal jadi alat, niku mungkin sampean nuntut terus alat. Akhirnya lek alatnya kuklek rumangsa gak iso hasil. Nah, niku bahaya kita niku gitu. Lek ngamal dianggap alat, niku mungkin lek alatnya kuklek, sampean wis rumangsa gak iso tandang. Akhirnya rumangsa gak oleh apa-apa. Tapi lek soal peparing Allah sing maringi. Karena Allah sing maringi, Allah itu gak tau leren leh maringi. Senajan kawulane gak tau ngamal. Soal maring. Tapi lek aku sampai leren gak ngamal, maknanya aku memecat diri dari kehambaan di hadapan Allah Subhanahu Ta'ala. Itu ya kerja ya kudu terus. Ngamal kudu terus. Tumindak kudu terus. Tapi peparing aja dihubung-hubungno karo ngamal. Peparing jalure dhewe. Lan zaman kudu yakin mesti tekane. Mesti tekane. Dene ketok ora teko niku krana cupete nalare menungsa, mergo jeneng teko iku dianggep kudu jenggelek rupa barang. Teko niku ora kudu rupa barang. Kadang-kadang teko niku gak rupa barang saged kok Gusti Allah damel. Napa contone? Ada janjine Allah kan. Sapa wonge gelem sedekah 1000 bakal tak ijoli 10.000. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Sapa sing teko nggawa ngamal apik siji bakal tak ijoli 10. Ya sampean sedekah. Wah, aku tak sedekah 100.000. Ben bisa oleh 1 juta. Isuk-isuk ada wong liwat itu, Mas, napa aku sedekah Mas Gonen bisa 100.000 PN. Golek terus tengok-tengok. Tengok-tengok, engko sore aku oleh 1 juta. Enteni sampai sore ora enek 1 juta. Dinteni sesuk gak enek 1 juta. Akhirnya ragu-ragu. Jarene sapa sing nggawa 100 oleh ijol 1 juta. Aku mau wis kelangan 100.000 kok. Ora oleh 1 juta. Niku cupete nalar apa wilayah carane transfer Gusti Allah iki mung liwat kurir menungso ngeterno duit. Wong perbankan mawon carane transfer iso rena-rena. Liwat online ATM mawon wis iso jenenge wis teko. Dene sampean rumangsa gak teko lah gobloke sampean duwe ATM lali pine. Gitu nggih. Jane wis teko lah kok gak iso dijukuk. Mergo pin sampean lali. Gitu nggih. Jane kadang teko, tekone terus contone ngeten. Akhire malaikat iku enten sing ngrungokno grenenge menungso sing niku wau. Menungso sing sedekah 100.000 niku wau. Gusti, niku enten tiyang gemreneng. Apa? Terus pun sedekah 100.000 tapi mboten oleh 1 juta. Ya pancen ya jenenge kawula ku ya rena-rena ngono ku ya bene to. Tapi lek wis ngamal to nggih. Wong aku Pangeran sing loman mesti tak kei. Dipun paringi napa to, Gusti? Deloken to, catetane deloken. Ning Lauhul Mahfuz deloken. Ya malaikat terus Lauhul Mahfuz itu ditulis pada tanggal ini jam 3 sore dia ditemper sepeda motor, diobatkan, habis 1 juta. Niku teng Lauhul Mahfuz niku ngoten. Tibae terus dicoret. Enten tulisannya dicoret, sret, sret, gak sido. Mulane dhek tengok-tengok ning omah ora metu mergo ngenteni niku wau. Ngenteni 1 juta niku wau. Akhirnya malah selamat. Kok upama dhek ora sedekah, upama gak sedekah niku, dhek duit 100.000, duit 100.000 ajeng digawa ning warung nggih tuku sate. Lek metu tuku sate ditabrak sepeda motor. Krono dhek bar ngaji Hikam niki, krungu ngoten iki. Terus sedekah 100.000, tengok-tengok delalah kok diparingi salah paham. Jadi malah selamat. Ngoten niku seluk beluk tatanan aturane Allah niku sulit untuk digrayai akale manusia. Sing kata-kata kula jenengan niku sering konslet ini. Antara amal dan hasil dihubungkan, maka terjadilah hubungan pendek konslet. Nah, kalau konslet gak normal kabeh tadi. Semua tadi gak normal. Akhirnya ada wong berjasa nuntut jabatan. Itu mergo konslet. Ketika merasa aku harus berjuang semuanya tahun, wong aku jadi pengurus partai semuanya tahun. Bungsu partai yang menang aku gak uman apa-apa. Oh, niki mergo konslet cara berpikir, katanya pekerjaan perjuangan itu harus sukses. Yang harus saya rasakan jadi orang berkedudukan. Konsletnya temen itu. Soal pekerjaan berjuang tumandang niku perintah yang harus dilakukan. Soal kedudukan iku pandum petunge karo Allah sing tukang lungguh. Ngoten. Paham nggih? Lah, mula sangka niku Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Saddidu wa qaribu wa'lamu annahu la yadkhula ahadukum amalahu ala yudkhila ahadakum amaluhu al jannah. Eh, para sahabat, seliramu kabeh padha saddidu. Berlakulah yang benar sesuai dengan batas Allah. Wa qaribu, dan merasalah akrab dengan Allah. Mergo nandangi apa-apa nek rumangsa akrab niku marem. Nek nandangi apa-apa kok krana dipres lah niku jenis sahabat. Nggih ta? Sama nandangi napa-napa kok krana akrab. Tangga karo tangga akrab. Tanggane duwe gawe, sampean mara. Ngewangi iris-iris brambang, ngewangi angkat-angkat kursi krana akrab iki lho. Niku lega ngerjakne napa-napa. Tapi lek wong ora patek akrab, niku nandangi apa-apa kaya mesti ada tuntutan. Diwehi apa aku? Lho ngerti niku. Niku mesti. Mulane Kanjeng Nabi pesene kowe lek ngamal sing bener. Sing bener menurut tatanane Allah, lan nalika ngamal padha ngerasa keparek marang Allah. Nek wis ngerasa keparek, wa'lamu ngerti ya sira kabeh. Ngertenono ya annahu la yudkhila ahadakum amaluhu al jannah. Amal seseorang itu tidak akan mampu memasukkan orang itu ke surga. Niki kabeh niki. Lajeng para sahabat sampai tanglet, wala anta ya Rasulullah, termasuk jenengan. Sahabat ya kritis ya. Termasuk panjenengan mboten saged mlebu swarga karena ngamal. Kanjeng Nabi dawuh qala wala ana. Iya ora iso. Ngamal kuwi gak enek apa-apane. Illa ayyataghammadani Allah bi maghfiratin wa rahmah. Kecuali saya bisa masuk surga itu karena saya dibungkus oleh Allah dengan maghfirahnya dan kasih sayang. Jadi sing geret wong mlebu swarga niku rahmate Allah. Duduk ngamale niku. Lah nek ngoten kula mboten usah ngamal. Lek kowe muni ngono berarti kowe purek. Berarti kowe mem-PHK diri dari wilayah kehambaan di hadapan Allah. Cobi, nek saged semeleh ngeten lak penak. Sampai tau upamane, nuwun sewu, sing jenengan wong tani nglandur pari teng sawah, macul getu, wis ditanduri, dipatut, dirabut, di macem-macem. Keri-keri bangsa wayah panen, tikuse teko. Nyerbu sawah niku entek. Niku lek kawulane Allah tenan mboten muring-muring, mboten Rasulullah. Mergo alhamdulillah aku ora dipaksa Gusti Allah mangan gabah. Ini sing mangan gabah kok tikus. Berarti olehku ngarit kasil keterima. Ibaratnya buruh, kawula niku lak buruh. Allah niku bendara, buruh dikongkon ngarit. Bro, buruh, kowe ngarit tok sak keranjang, nggih, budal ngarit. Wis oleh sakut sak keranjang, kare bendarane napa dikandani kawula sing liya. Eh, buruh sing liya kok apa supete wis teko, sapine kon mangan suket. Bisa sapi do mangan suket, sing ngarit iki lha kok protes. Lho, wong sing ngarit aku, sing golek suket aku, sing gawa suket ya aku. Lah kok sukete sing mangan sapi kok duduk aku. Lha lagi lucu to malah. Pekerjaan golek suket iku pekerjaane kawula sing merintah benda. Soal panganane kawula sing golek suket iku duduk suket niku. Panganane kawula sing golek suket niku sego sing wis disiapno teng dapur umum. Paham? Nuwun sewu. Lek panjenengan dodol teng sawah, teng pasar dodol tempe. Sampeyan kerja ngangkati tempe ke omah dugi pasar. Niku pekerjaan perintah Allah, sampean kongkon ngedum tempe niku. Dene jatah panganan panjenengan niku mboten tempe sing sampean gawa niku. Dene duit niku mung tanda terima tok, kapan-kapan nggih nagih kebutuhan sampean. Bukti lek tempene wis nyampe ngoten dalem. Ya, krana bukti wis nyampe berarti aku oleh jatah, aku tak nagih klambine, klambiku sing ning toko kono. Nah, sing duwe toko nggih duwe toko klambi niku jane tugas Pak Allah kon gawakno klambi kok Bandung teng Blitar. Nah, mungkin lek nyampe, ya klambi sampean nggih niki tanda terimane sampean beto. Gusti, pun kula tampa jatah king jenengan apa sajane. Tapi lek kudu enten transaksi setiap ngoten kan malah ruwet donya niki. Lha nek Gusti Allah ora usah diomongne transaksi ngoten wis. Wong wis online kok ora usah ngomong. Saya terima kan wis, pokoke pine cocok, nomornya cocok, bener kuwe pun bar. Ditampa duwite bar. Cekat. Jadi jenengan nek nandangi dadi wong ngarit, ibaratnya nandur pari teng sawah niku kaya tukang ngarit niku wau, hasil panenan sampean niku duduk bagian sampean. Kalau-kalau ya bagiannya tikus, kalau-kalau bagiannya bulog, kalau-kalau bagiannya jamur, kalau niku tergantung Allah sing nentok. Yang penting sampean pun tumandang. Nah, tumandang itu penghargaan. Nah, niku. Jadi Kanjeng Nabi mau pun ngakoni kok. Illa ayyatagham apa nama ayyataghammadaniyallahu bimaghfiratin wa rahmah. Saya pun tidak masuk surga dengan amal. Kalau ada jaminan saya sudah masuk surga, itu kan rahmatnya Allah, bukan amal saya. Bukan amal saya. Masalah enek bocah cilik karo bapaknya dikeloni niku krana bocah cilik ngewangi kerja. Mboten ta? Wong anak sampean sedina layangan kok. Layangan niku lha mboten enten arti napa-napa ta. Cuma krana anak sampean ketoke niku diperintah ya manut, sampean niku terus welas sayang, krana welas sayang dirungkepi, dikeloni. Dikongkon ning kamar sing penak, ketok isi-isi kukur-kukur kok terus digolekno wedak, diblonyoi lenga putih. Niku ora kok krana ngamale bocah niku, kuwi krana pancen wong tuwa welas teng anak. Ora usah ngenteni ngamal, wong tuwa pun welas. Bila enek wong sok mlebu swarga niku pancen mun jatahe mlebu swarga, dene soal tugas ngamal sing kudu ditandangi niku memang ajeng dievaluasi ngamale niku. Nggih. Nah, terus enten sing tanglet. Sajane dos endi to, Pak Yai? Ngamal ini. Ngamal iku lakonono ngono tok ae. Aja mbok nggo pedoman. Ora kok diperintah ninggal ngamal lho, nggih. Sing kathah niku terus purek niku napa malah. Angger krungu keterangan ngeten iki terus tak ngono gak usah ngamal. Lho, gak usah ngamal iku ora kok ninggal iktimad, iku jenenge ninggal ngamal. Sing kudu ditinggal iku dudu ngamale. Sing kudu ditinggal niku gantung dhateng ngamal iku lho tinggalan. Tek ngamale harus terselenggara. Harus terselenggara. Mergo niku salah satu bentuk caranya Allah ngedum rahmat. Iku adalah menyelenggarakan amal itu. Mulane diperintahi. Niku ngedum rahmat sistem-sistem niku kabeh, mulane menungso diarani khalifah, wakili Allah di atas bumi, mergo kon makili ngedum rahmate Allah. Lek enek wong gak gelem ngamal, iku maknane wong iku ngempet rahmate Allah. Lho nggih lah. Enek wong tani duwe tanah ombo kok gak digarap, niku wong tani niku ngempet rahmate Allah. Mestine tanah sing niku kudu iso ngetokne gabah sakmene ton, kari-kari gak ngetokno gabah. Berarti rahmate Allah sing rupa gabah boten terselenggara. Lho, mergo ndek ngitunge wis salah. Alah, tuwas tak garap ya rugi. Mergo leh tumandang golek bathi, ora tumandang penghargaan dadi kawulane Gusti Allah. Betul. Padahal piyambake purun ninggal iktimad dhateng ngamal ini, sing penting aku ngamal. Ora usah golek hasil, sing penting aku ngamal. Soal hasil mbuh, Gusti Allah sing ngurus. Lah, enten tiyang sing ngoten niku, piyambake niku pikantuk pinten-pinten hikmah sing kathah sanget sing berkaitan kalih pemahaman tentang iktimad iki wau. Napa? Lek wong niku mboten iktimad teng amal, piyambake badhe terhindar saking ghurur. Saking apus-apuse dunya. Dan ternyata pengamal kata sing kapusan. Tak kira kasil tibae gagal ngoten iki, terus klejak-kleji ngoten ta nggih. Eh, bepok tenan ya aku. Tak kira regane lombok mundak. Biasanya lek meh recep ini regane lombok mundak tuh aku regane tak biayane pirang-pirang juta. Mek duwe pok. Mergo napa? Gantung teng ngamal. Jadi lek ora usah gantung teng ngamal malah penak semeleh. Kok gak panen, Pak? Ya alhamdulillah toh, tugasnya awak dhewe ngedum duit wis bar. Dan apa? Ngedum duit ning gone bakul-bakul obat, bakul-bakul alat pertanian, wis tak terselenggarakne ya wis to. Wis bebas tugasku. Lah, saiki awak dhewe duwe kewajiban liya, apa? Ya tandur liyane lombok. Tandur liyane melon umpamane. Niku tugas liya. Lah, terus ijole kon ndi, Pak, kok gak oleh ijol lho? Wong ora kelangan kok njaluk ijol. Lah, anane wani krasa kelangan iku lha mergo dhek krasa duwe. Wis salah yang njuru mangsa duwe kok. Wong bondo ora melok duwe ku titipan. Bangsa ilang kok bingung. Sing krasa kelangan lagi sing nitipno to ya. Wong sing nitipno gak krasa kelangan kok sing dititipi krasa kelangan, iku lak keliru karepe dhewe. Boten to? Keliru. Nah, di antaranya napa? Iktimad ning gone ngamal niku saged melahirkan ghururon wa ujban. Bisa memunculkan ketertipuan terhadap potensi amal itu sendiri, merasa bahwa amal itu iso nukulne apa-apa, karena sing amal aku berarti sing nukulne apa-apa ya aku. Sing nukulne apa-apa aku, lek ngono hasile kekku, lek krono hasile kekku, ya berarti wong-wong kudu ngurmati aku. Lah, meneng-meneng lah terus nyaingi Gusti Allah. Meneng-meneng nyaingi Gusti Allah. Kadek iso ngono nek ngamale dhewe ra sepiro, kadane ngamale mbae kok. Sing jariah mbae, sing wakaf mbae. Ngono ku sing njaluk dihormati ndek. Iku masjid iki sing wakaf mbahku lho. Sing dadi takmir kudu aku. Ngoten lagi. Mergo dadi takmir itu dianggap kedudukan. Lali lek dadi takmir itu ngamal juga sing kudu terselenggara. Akibatnya apa? Kebujuk, ujub, membanggakan diri. Ngoten. Yang sing nyagerno ngamal, gantungno ngamal itu terjadi suul adab. Tata kramane elek. Kawula diperintah ngamal, bangsa ngamal kok rumangsa dhek dhewe sing ngamal. Wong arit sing ngekeki ya bendarane, keranjang sing ngekeki bendarane. Gitu. Sawah sing diriti sawahe bendarane. Lah kok wis nganyak-nganyak engko lek oleh suket suketku lho, niku lamun keliru kabeh to niku. Mboten, mboten ngoten. Merasa bahwa dia punya amal. Nih, kok diarani kekapusan, dia punya amal. Ketika dia punya amal menghadap Allah, lalu dia mendudukkan diri seimbang dengan Allah. Ketika merasa seimbang dengan Allah, maka dia mengadakan transaksi nyang-nyangan karo Gusti Allah. "Gusti, kula pun duwe salat, aman duwe swarga, pundi swargane? Niki salate." Berarti lah posisinya terlalu kegedean rumangsa to nggih. Wong atase kawula mawon kok nyang-nyangan karo bendarane. Keliru. Keliru. Nek wong mukmin tenan mboten wani. Mergo napa? Uripe wong mukmin wis dituku Gusti Allah. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sak temene Allah Taala iku wis nuku sangka wong mukmin uripe wong mukmin, awake wong mukmin lan bandane wong mukmin dituku arep dicajan swarga. Berarti swarga niku cadangan saking Allah, dudu kaya sampean lak ngoten to nggih. Nah, soal awake sampean niku kalih Allah pun disiapi, pun dikei, dipek Gusti Allah, di arep diapa-apa niku terserah Allah, mesti dipek Gusti Allah. Sebagai gantine sampean ajeng dilebokne swarga. Niku sajane mboten kok swarga dadi kek sampean, mboten. Jane mboten ngoten. Niku awak dhewe niki jane mung kaya klambi krana manut gelem diumbah, terus karo sing duwe klambi dilebokno lemari apik. Tapi lek nek klambi kotor gak gelem diumbah, akhirnya dibuat teng pojokan dadi gombal. Niku kebijaksanaan sing duwe gombal kok nggih. Mulane mboten enten ceritane wong mukmin mboten trenyuh teng Allah lek mukmin tenan. Wong gombal terus dilebokno lemari ya. Iku kapur barus ambune wangi. Di lemari-lemari ukiran Jepara. Tak ngoten. Niku lemari sinten? Lemarine juragane, lemarine sing duwe lemari ta nggih. Klambi, klambine sing duwe klambi. Malah kadang-kadang klambi niku lak meneng-meneng lak ditemplekno ning gone sing duwe klambi. Dijak mlaku-mlaku tok ndi-ndi melok tampil kemana-mana. Mergo klambi kuwi resik. Mane kadang-kadang sifate Allah niku sosok kalih Gusti Allah ditemplekno ning gone kawulane. Wong sifat ngelmu niku sifate Allah, lah kok kawulane nggih ditampilno dadi wong pinter. Sifat sugih niku sifate Allah, lah kok kawulane diketokno dadi wong sugih, niku sifate Allah. Hanya penampilan. Gak melok duwe. Jadi lah enten wong kok rumangsa ngamal. Artinya bahwa amal itu dia yang punya. Lalu karena dia yang punya, maka sekehendak dia untuk memunculkan hasil dari amal itu. Niku gampang kapusan. Nalika kehendak memunculkan sesuatu hasil dari amal itu gagal. Sosok lek atine cilik roh buklek dadi wong stres. Niku lek atine cilik, lek atine gedhe sombong. Aku kok sing biyen sing merdekakno Indonesia ki lah aku. Gak aku gak berjuang ora iso merdeka Indonesia. Mulane ya aku kudu lah kedudukan. Lek perlu sak anak turunku. Niku krana napa? Kebujuk niku. Mila saking menika ketika orang itu banyak muncul salah tata krama, kurang duwe unggah-ungguh teng ngersane Allah, di situ sangat berbahaya sekali. Ketika dia nanti memposisikan diri sebagai hamba, maka watak kehambaan itu hilang. Dan nek watak kehambaan itu hilang, wis gak pantes dadi kawula neh. Itu bahaya. Ini ku sing akhirnya ketutup jenenge wong kafir. Wong kafir itu maknanya wong sing atine ketutup, gak sadar nek dheweke dadi kawu. Saniki nek sampean mun ngerti lek ngamal niku napa iktimat dhateng ngamal, dudu ngamale lho sing salah. Ngamal niku perintah bener, wong ngamal iku bener. Sing salah niku iktimate. Lah niku iblis iso lho ngenggokno. Wong sing salah iktimate, sing ditinggal ngamale. Lah niku lagi keliru. Mulane nganti sakniki niku kakek wong keliru. Wong sing salah niku manajere sing diobong kantore lho. Niku lagi keliru kabeh. Diobong kantore. Sing salah niku oknome wong sing diobong genderane lho. Ngoten niku lagi wong gendera ora melok salah kok diobong. Ngoten niku sering. Niki mergo mboten teliti niku wau. Sami kali niki. Ngamal niku mboten salah, aja ditinggal. Sing salah niku gantung teng ngamal niku lho sing salah, niku tinggalen. Nah, nalika wong pun ngerti sadar, lek gantung teng ngamal niku salah. Dan bahaya sekali, bahkan bisa menghilangkan posisi kehambaan. Mila lagi Syekh Ibnu Athaillah maringi tenger-tenger dhateng kula panjenengan. Nek enek wong takok tandane wong sing gantung teng ngamal tandane napa to iki? Lho, mboten. Tandane napa wong sing gumantung teng ngamal niku tandane napa? Ternyata Syekh Ibnu Athaillah mboten dawuh tandane apa ninggalo ngamal, mboten dawuh ngoten kok. Syekh Ibnu Athaillah terus jawab, tanda-tandane wong sing gantung ning ngamal iku lek ngamale salah, dheke wis gak duwe dalan arep-arep rahmate Allah. Min alamatil i'timad alal a'mal nuqsanur raja'i inda wujudiz zalal. Termasuk tenger-tengere wong sing gantung teng ngamal yaiku sudone harapan terhadap Allah nalikane terjadi kesalahan. Mboten perlu disudo harapan, harapan kepada Allah terus dilangsungkan. Dene ngamale salah ya njaluk ngapura. Aja kok terus malah mesisan. Alah, wong potongane kaya aku ora iso dadi wong apik. Mesisan ngono. Jadi ku jenenge putus harapan. Putus harapan. Nggih. Terus supados kula panjenengan menika paham ngrumangsani lek ngamal niku duduk sesuatu sing iso ngekeki apa-apa. Tapi ngamal niku sesuatu sing pancen kudu terselenggara menurut tatanan aturan perintah Allah, maka jangan ingin mendapatkan sukses dari amal itu setelah selesai amal. Sehingga ya budal ngamal kuwi atimu bungao. Atimu bungao. Niku mun nikmat. Dene sok bar kok diparingi neh. Jane peparing niku mboten ngenteni ngamal sampeyan. Wong Allah maringi niku lak nggih pancen pengen paring, wong Allah niku pancen tukang paring. Lah nek Gusti Allah paring ngenteni ngamal sampeyan, tadi sampean kula takoki, kenapa sampean kok duwe irung? Niku biyen ngamal sampean apa kok karo Gusti Allah terus diopahi irung? Napa saniki sampean duwe tangan, duwe sikil? Biyen ngamal sampean apa kok moro oleh hadiah tangan, oleh hadiah sikil niku? Niku mboten bener. Kula saking menika perlu kula panjenengan belajar nyelehno ati aja sampai iktimad dhateng ngamal. Lan umumipun iktimad dhateng sakliyanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi Allah Ta'ala paring pitulung dhateng kita saged saestu-estu menghamba, mengabdi, ngrasa dadi kawulane Allah sing sejati, saged nglaksanakaken sedaya perintah tapi mboten kebujuk dhateng lakone perintah. Monggo kita tutup sesarengan kanthi donga Al-Fatihah.